Suwanipun putra temanten winastan Ki Rap Kasatriyan. Saksampunipun putra temanten manggih lenggah prayogi tumuli kasambet beksan Bambangan Cakil. Paraga ing parengayahe beksan ing manggih nenggih rayi Mas Rangga utawi Mas Paimin. Ketelahipun menawi wonten Surakarta menika Rangga kalian rayi Mas Lestari ingkang wekdal menika kleres minangka pangarsaning kirab. Wes mejo saking madaning sasana panti busana nenggih sinat moja temanten sekalian. Anak ayu Tutik Rosyati Bagus Slamet Widodo lekar busana keprabon medya ngrasuk busana kasatriyan. Dasar sipating putri ingkang endah sulestra ing warna dasare kang kakung yekti pekik warnane lamun cinandra pindha satra saking madukara Raden Janaka tuwin kusuma Dewi Brakajaya. Ing pepengeranipun Sang Subha Manggala nggih winastan satra kembarya Sang Sangga Jajar umiring putri kekalih nenggih srebat patah sakembaran sinambet sedaya para pangarak ing putra temanten nenggih sangya para putri Domas Candrane pindha widodari seketi kurang sawiji. Tetwuri nenggih ingkang ibu putra kekalih panjenenganipun Ibu Sri Rejeki Ibu Karsini umiring rayi Mas Lumadi marga utama panjenenganipun Bapak Juwadi petiting lampah Nyijiru Sembogo ingkang mijil saking Sanggar Rias Anggi Sekar Taji. Wis kinandhe minggah ing pepanggungan Serat Moja sekalian dening Sang Sangga Jajar ya kalenggahaken hangga neraras yak kiwa yak nengen sedaya para pendherek kedya suka hormat pring Sang Binarga arsa kalenggahaken. Saking katebian nggih rayi Mas Lestari sigra suka hormat minta pamit mring Sang Binarga sekalian sinartan sesanti rahayu rahayu denira bebrayan. Sinambet Bambangan Cakil mongso borong bolo dewi kepareng jangkepi beksan Bambangan Cakil. Undung
Soyo lindri yakso soro meruto tawono pono merkono samirono lanwarayang ponco bayu wisian kulingan limo Bapak-bapak, alat-alat. Gus, mau ngerti ya Gus? Paling papan kini wadah rasaan tatak nganggo kesenang guni tantang-tantangan merkane we sore. Cacap? Tenang nih? Ya oke no. We sore usah nganggo tantang-tantangan sing kesuwen mergane. We sore siji. Iki gor tangga-tanggaku dhewe. Nah, masih wis jelas ya. Campur sarine iki ya petak-petok ngasih wis jelas ya. Ora apa-apa. Endi? Yen kowe iki wis jelas, wis rasah nyakil. Ning lah diundang iki lek. Ya sing penting perang ngono wae to? Iya ta. Iya. Wis ngono wae. Engko anu non sewu mengke nak ajeng ngrungokke tantang-tantangan mang tenggen kula nggih. Ngaten nggih. Ya gak de. Ngono wis cocok. Wis ora santatang kesuwen wektune wis suwe, sapine selak gemoh ning omah. Ayo perang. Nek gendang perang wae ya. Ya ya ya. Sing tiba sirah isik. Panyuwunane ngono. Satu perang sampean tiba sirah isik panyuwunane. Mojar saiki aku ya. Kudu ngono ki. Welah dalah pisan ning kene ninggal sirah. Wes ora santai tang aku sen tancak ning bener kebut rangsang. Sapa sing rangsang sumyor kuantamu. Larase apa jalukmu? Larase pelek patet slendro. Ya. Sing tak nonong tong teng nong neng nonong ketemu di kolah. Mula nek sing muni wayang iki mesti ra dipercaya. Wong biasane wayang iki mung manut perintah dalang. Lah, monggo Pak Dalang mang perintahi niki. Wiyaga-wiyaga ingkang ganteng-ganteng menika. Mang wong aku ora mbayar kok. Modariri. Yo. Ngeten nggih Mase. Tak neng ngoten niko. Oh ya. Mengke bab bayaran gampil kulo. Siap. Kulo transfer. Aman. Duitmu? Duitmu? Tak jaluk keno. Wah iya. Yuk. Sabar kamu terang sang supir wantamu bos. Pung. Anu matur nuwun.
niku orkes lambe komplit nggih. Enten gamelan niku dituthuk, Mas. Dituthuk. Nggih, dituthuk. Tak neng nang ngene gamelan apik-apik. Bola dhewe kok gamelan ra dituthuk piye? Yo. Sabet kayak kamu dorang sang kemana dituduk supir kuantamu bos. Mas, wes diladeni lho. Aku ditonton bapak mbokku. Lah iya. Aja ngisini-sini aku. Lalemu apa piye? Ngiromo, sing ngiromo. Oh iya. Mas Gilang, pripun? Bikin gue neng cakil matine ora mergo le perang. Ning, ning mumet le mikir. Lah, aja gawe pikiran kene. Ngene wae kowe pasrah Pak Dalang, borong nyuwun tulung Pak Dalang. Mak panjenengan keng nyanggit supados kanca-kanca kompak. Ngono. Ngono wae po. Iya. Pon ngeten mawon penak-penak anaten kula tak nderek dalange mawon. Nah, nggih sumangga. Nggih. Ya. Derek to? Nggih. Monggo nderekaken. Oh, lah darah dalange ya keparat nang ngene iki. Pun ngeten mawon Pak Dalang Mas Gilang. Pun penak-penakan aten kula nderek mas-mas sing ganteng-ganteng niki. Nah. Kula pasrah bongkokan manggameli kula perang mboten jenengan gameli. Kula nggih tetep perang. Ngoten nggih? Cocok. Yo. Wis gundul-gundul pacul kula nggih perang mboten napa-napa wis. Orang nesu mas kene iki arep perangkat mora sida-sida ngono ya. Oh sabetke gendeng sak karepe campur sarine kula nderek sak kepenake sumyur kuantamu Gus. Orang arso sang gendeng botak lambe dito salah
taman ono kaman tukus caramu moro papa ampuh ya truk iya mati bali urip jare golek sangu gong jek sangu karo sing di omah ya truk sing di omah kuwi mbayar kok thank you.
kok Ndoro Janaka reneng sing bopong ya Duruk. Nggih. Bapak Ibu tamu undangan yang satu kinormat mekaten beksan Bambangan Cakil